Selamat siang pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pemirsa ya di konten bayi. Dikarenakan dek mau wetenge kembung, wis tak nggo istirahat dhisik nggih. Terus ki lagi bergerak. Mbak Indah ujug-ujug WA. Mbok dino Setu aku pengen dimasake kluwek. Kluwek. Iya. Oke. Kluwek ireng. Oh, ya mene wis kaya ngene. Apa cara mono wis hawane wis hawa. Anak YouTuber terkenal emang yo. Iya, Mak. Iki lah kuwi. Kuwi lho. Iya. Kenalan dulu, yuk kenalan. Lah kayak lo. Itu loh, yang bawa kumban itu loh. Mbah kenalan, Mbah. Iki kok lah ini ya range ini lho. Alah ya. Kenalan dulu. Mbah, nama saya Jebeber. Namaku Jebeber, Mbak. Melok. Lek Mbah. Ya. Papa pengen ndi, Mbak? Anu Mbak mau juga nolok Bang. Oh iya. Oke, ayo Tan, ayo. Pas sik. Ih, baru gue apik Tan. Ya. Kayak gue nintan dek biyen kayak si Bambam. Bambam Klawu. Simoy. Niki Simoy, Mbak. Simoy. Kok Singoy Tan? Simoy. Cimoy, oh gak Singoy. Ayo. Engko lek dadi singo alas ora anu. Delok lah mak sampean lirikno kados ya, Yo Mbak. kuwi lho Pak nanti enek ketak ono-ono lho. Halo kok tak ono iki. Pemandangan alam yang sangat indah. Lah iya mak tak ceritani sampean Dek Dewi ki mending ngene. Anu Mbak, bunge jek akeh endi? Bunge wis endi lah? Bunge endi? Enek sitok ndi. Bunge wis dadi prank kabeh, Cak. Sok ben Mbak Jun kan tempe wis. Itu namanya Mbah Sri Jas. Mbak Sri Ayu. Mbah Sri Ayu, Mbah Sri Putuk. Mboten ada kok tekek lho, ya Allah jenengan iki kok iso. Nah lah. Sik mak. Iya. Pitike sapa? Oh, pitike Pak Silo. Oh, oke. Ki mbahnya penegor. Empon ditegorke karek juga. Iya, mak enek musik iki kudune ya aku ndrememel si suwi iki. Kudune ndremimel. Kayak Mbah Nang Tan. Mbah Nang, Mbak Pitit. Halo, Mbah. Iya, ajeng pados pisang, Mbah. Ajeng tenggene mak pa. Oh. Wes ayo iki mlaku ambek ndremimel. Soale apa? Nek gak ndremimel musiknya dengar. Iya. Tuk. Lho lagi sing nggone sapa Mak Jah? Nggone Mbak Samini nek tutup lho. Lek piye nek kanten. Medal. Loh. Assalamualaikum Nek Pak. Mak Pa. Ada? Iya. Oh, sesebelah tinggu nganu nih. Waduh. Loh, lah mbahnya Mang pala ilang ning ndi, Mak? Loh, Apa ndi Bang malah? ning ndi mbahnya Mang, Mbah? Mbahnya. Walas tekan kono kalau, Mak. Tegale jenengan nggo ndi? Waduh. Enek kok cepu, Mbah. Walah, aduh Tan rono lho. Iki lho anu cincau Tan iki lho cincau. Iki cincau sing cilik-cilik ngene. Nek sing nggone tandurane Intan kan cincone cincau sing rondok gedhi-gedhi. Oh, kalau mbahnya ning kono. Nek Pak. Nek. Loh. Enten. Oh, enten kok. Ada tamu Tempatnya ya. Iya, rumahnya Pak RT Bang Udin. Loh, ketan Mbah Nang Tan. Tan. Mbak Pitit. Malah Mbak Dewi Antang.
Saniki madhep mriki nggih, Mbah nggih. Madhep ngidul. Emang wis tak lapi lho. Nggih. Kalau Mbah Nang kalau dhewean aku ngono. Iki disayur bening ya enuk, Mak. Godhong katok ngene iki, Mak ya. Katok wong kota bening mbek jagung. Disayur menir karo kayak jagung ngono lho, Mak enuk, Mak. Wah, jos kuwi bakal kene. Karek numbasne gambas. Wis. Heeh. Beres aku pe njaluk kates. Kondoko tak gotek kan. Walah bumbune apike, Mbak. Walah iya enek lumbu ning kono apike ya. Kemangi. Dhewe lak apik ya, Mbak lho. Iya, Mak. Perjalanan pagi hari gitu nih lho iki godhonge padha ditanduri yo ngene iki lho pemirsa dong katok. Koro ya neng. Geyok apa ora, Mak? Dhuwur jere. Sitok. Mas sitok sampean. Aku sitok ae. Walah kok akeh men sitok ae. Walah mak gawedi, Mak. Apa anu tuwek. Ya nggo wineh lah ya. Nggo wineh iki enek koro bareng. Lho pemirsa iki enek koro nggo sayur asem. Heeh, wis. Sitok ae cukup kok, Mak. Kuwi kok karek nukono iwak pitik. Balungane. Iya, balungan iwak pitik ngono kuwi. Ayam, yo ayam yo iwak pitik kuwi mang lho maksud iki. Apa kuwi sayap karo kepala? Kepala karo Kepala mbek sayap. Walah ki yo Mak yo kluweh yo Mak yo. Kluweh. Sayur kluweh. Ben dari Mbak Dewi ke Mbak Yu kan. Aku kelan apa ya, Mak? Kae tak popo bisa. Heeh. Itu kita rebu celana ya. Heeh. Naik Naik motor. motor belanja. Lah aku gak mbok kancane tumbas kuwi Mak thumbnail apa? Tin wall. Ya kan oleh rebu sore le. Nggone Mas Juni tak jam piro? Rebu sore. Iya. Pokoknya bar ke pasar apa bar beduk. Iya. Beduk kan istirahat jam 1 ya. Iya. Kok rono ya sekitar jam 2-an Iya. ya. Iya. Aku tak ndandakno motorku, Mak. Iya. Wah, montore Kan kudu. nek nggo motorku kenapa iso anu piye lah Ndek kuwi piye ceritane? Oh, gak roh iki mengkane tak gawene ning bengkel. Ngono. Ya aku tak ning bengkel aku mah kondo Bu-ibu. Heeh. Anu aku tak ning bengkel sediluk ya ndelokno motor iya aja suwe-suwe ngono. Mbok pone ndi arae? Jerene Mbah Rupi Mbah Jarwo iki Mak, sebelahe pom bensin Oh, iki. lha Mas kuwi le. Gak Iya. roh jenenge Mas apa Iya, ya Mas bengkel. Nggone umi kuwi. Oh iya Mak, opo darono? Dhisik kuwi ya anak buah Raja Wali. Iya, oh gawe dhewe. Gondrong, eleng ora? Iya, eleng. Ya, kuwi. Iya, iya, ayo. Ya eleng ya Mak Mas Gondrong teke. Ya ning kono nah ayo Mak ya. Aku yo kenal lah nek ning nggon anu Raja Wali. Lho ki neh Mak. Oh, ki lho gandel-gandel ki lho. Iya, tuwek. Gambas ngguwi neh. Matur nuwun Mbah Man. Mbah nyawa teng Tegal mendhet gedang. Raja, Mbah. Nggih. Kates critane Tan. Ibu ki kan Dek mau kan gawe konten lah Tan. Ndang urung tak penyet Tan. Mboten lali aku. Terus anjir rono tak ewangi nek no. Piye lah Tan, duwe ibu dek iso lalinan ngene iki piye lah Tan? Anjir rono nduk tak ewangi. Ben kubane ben kena yo. Iya. Iya. Coba lebokno gak garing-garing. Ora sayangku. Ndek makan Dek Susi pamitan to, nang pati. Iki Mbah Yi nangis. Ora suwi yo Ibu, aku ora nangis, Bu. Wong yo enek Mbak Yu, Nenek Dewi tunggoni gentenan. Iki ujug-ujug menangis. Wedi nek ditinggal Dek Susi suwi.
gentenan pemirsa. Aku nek wis nek Dik Dewi karo Dik Susi ning kono aku sing resik-resik omah opo aku bar aku krono genten Dik Dewi sing resik-resik gentenan pemirsa. Jenenge anake 3 gentenan. Adek iki ning gone Indah niki ya. Bu aku tak ning gone Kinara ya, Bu. Jadi ada pertanyaan yang Bu Yuni mengadakan bubur napa mboten dereng ngertos iki pemirsa. Dereng ngertos karena nggih melihat situasi dan kondisi yang penting bayi awake sehat riyen nggih pemirsa. Anak panas sih Bu, kok saya lebokno ya? Apa nih? Anak panas. Iya, ada panas. Kene Bu. Dan untuk pemirsa mungkin yang Wangi ambune. yang menyarankan Bu Yuni kalau ngasih berkat ini dikasih, kalau ini tidak dikasih ini nanti udah digeger seperti di kontennya Mbak Indah. Nggih mboten napa-napa. Terima kasih sarannya nggih pemirsa. Wes pokoke engko nek pamane iki gak dikeki. Lho kae kok gak tambah kae kok gak. Pun lah melihat situasi dan kondisi nggih pemirsa. Nek cara mono kaya ibaratnya kaya Mbak Mur Bu dikasih wis tak sukma lah wis maksudnya tak tetepno sukma. Jadi wis ben dienggo sukma mbek Mbak Mur ngono. Jadi kok Mbak Mur nek menurut pemirsa ki ngene lho, Mbak Mur ya oleh sukma ya oleh karepe mungkin ngono. Nek aku wis gak pemirsa wis sak isoku wae nggih pemirsa, soalnya nggih pikirane jek karu-karuan. Iki wis tak pesenke mawon, maksudnya ora masak sing kok biasane gembrada gagi mboten, maksudnya masake nggih sak onone tok ngoten. Pikirane niku nggih dibagi mrono bagi mrene. Wis beda kaya ndek kae sing sekolah mrono olah mrene ngoten niku nggih. Wis nyuwun dimaklumi, semoga-moga paringono kabeh apik-apik wae. Pinaringan kabeh sehat, paringono kabeh wis ndongaku kabeh apik wis. Apik ya, bengkel. Iya. Wis tak nang bengkel, montore rusak nggo sikilan pemirsa. Niki lah. Bener iki, ndek mau apa tak cedhikno ae. Ora tak cedhikno. Wis sekali lagi matur sembah nuwun nggih pemirsa, sarannya, kritiknya yang membangun. Untuk menyarankan dan mengkhawatirkan mungkin nggih nanti kalau ini dikasih ada listnya ini kok ini ndak nanti terjadi ini nggih. Kayak kemarin itu aku mau dititipi nggih. Bu, ini Bu saya nitip ini Bu Yuni ngelis ya siapa saja yang mau dikasih. Aku gak wani pemirsa. Engko pamane iki tak tulis ngene. Engko kliwatan siji, waduh amoh pemirsa. Jadi ampun kula sing ngelis nggih, maksudnya dari jenengan saja sing jenengan inginkan sinten pamane. Jadi nanti saya tinggal menyampaikan saja. Nek mboten jenengan lebih baik menitipkan ke Mbak Sriwi Kutil atau ke Mas Dimas atau ke Mak Damis atau ke siapa. Nek pun anu jenengan list kan tinggal menjalankan. Kalau dari kita yang mengelis kondang tak pilih aku tok. Kondang Rara ibaratnya keliwatan. Kondang ibaratnya tonggone Mbak Indah nek sing kliwatan. Aku pediku ngono kan jenenge wong panggone kliru, panggone salah. Jadi aku njagani ngono kuwi daripada engko kena eleke ora bener nggih, mending saya saat ini untuk hal ngono kuwi rondok tak anu nisik nggih pemirsa. Aku tak fokus sampai adik-adikku, ambek Dik Susi, ambek Dik Dewi tak gawe konten ya sebisa saya, sak isone sik fokus ambek kesehatan ibu, ngontrol ke ibu, manggil ke tenaga kesehatan kok wis nganune oksigen sing opo nggih pemirsa. Wis bismillah
Muga-muga keluargaku paringi sehat, paringi rukun, paringi ayem ati, paringi rezeki sing berkah barokah nggih. Muga-muga lumeber kanggo pemirsa semuanya. Doa baik semoga kembali baik. Bukannya aku mau dititipi rezeki mboten. Kula njagani wedi. Mumpun pikiran mikir wong sepuh, ijek mikir engko piye lek Bu Yuni bagi kae kok gak dikeki. Iki dikeki kok kae gak njagani ngoten niku. Wis aku tak empet sik untuk saat ini. Aku tak fokus wes konten sehari-hari mbliyur Mbak Intan ngoten nggih. Sepurane dan matur sembah nuwun untuk jenengan semuanya yang sudah selalu mensupport kami dari awal hingga detik ini nggih. Selamat menjalankan ibadah sholat duhur ki wis duhur ki mang ngantek lali apa nggih konten pemirsa. Bar nunggu ibu terus ning gone makjah. Oh iya aku mang urung gawe wis gawe sak onone nggih pemirsa wis sak eneke ngeten iki. Walah. Wes saya barodo, bar iki bobo. Ibu sotengno saithik ya. Sithik bar iki nang bobo. Dadi Intan gak usah melu ning bengkel. Gak. Ya sotengno dulu. Aduh nabrak apa iki? Nah. Tapi ambek turu-turu sik delok turu-turu delok. Alung gak usah ikut ndok ning bengkel sedilo ae kok. Melo. Turu ben gak ngantuk aku. Terus delok. Ngono. Akhirnya mateng ya. Turu sedelok Ben ora ngantuk. Nggih, iya. Ini ceritanya lucu Yaya Yoyo kan entuk MBG ager-ager. apa? Kan kosong beduk lah Yaya Yoyo. Di gabahi karo aku pengen Yun tak gawekno aku. Sing rasa jauh. Ya wis sabar ndek nggih. Aku tak nang bengkel ya. Aja suwi-suwi nek ning bengkel. Karo sapa? Aku muni dhewean iki. Mau melok ya aku salale. Aku ape bubuk Ya kan sedelok. kita buke ngene. Guys, ku iso ini. Mesti Warnane ireng lho. delok terus delok. Kurang menit. Iki panci dari Mbak Inces. Kita aduk tanyono. Ketoki katane. Mau ditanya Bunda Dewi, ndek bengi Intan mbok gekno sahur apa, Mbak? Tak gekno sahur sambel Penyat kecap, kecap. sambel tahu, tak gorengno tempe anget-anget. Enek tahune, enek enek tempene tak kei brambang goreng nduk ya. Enak banget ya. Dos kan porong je. Enek nggo ager-ager, digo gawe apa jenenge nyayur ya pas sakmene. Ya wis Intan sing aduk, diaduk pelan-pelan nduk ya. Ben gak ngantuk. Bar iki bubuk kok. Aduk, diaduk. Iki engko ya, nek sepamanis dadi ini lho, Nduk. Engko mengental iki. Iki rasa cinca, Nduk ya. Engko terus iku Intan karek ngekeki susu putih, terus dikasih apa Nduk nek ngarani sirup Intan. Wah, dadi minuman segar iki, terus kayak es batu. Untuk bayi iki dicetak sik iki cetakane iki. Engko nek wis adem terus dideleh ning piring terus Ya wis Intan apa, Pak? Apa sih? Ampun pemirsa nggih, demikian saya mau langsung ke bengkel. Iki paling istirahatnya ya wis to. Ndek mau kan pikirku paling nek di antara jam 12 iki paling sing ning bengkel padha salat duhur. Iki engko mangkat kerja meneh sekitar jam 1. Jadi ki ibu jam 1-an ki engko berangkat ning bengkel ya, Nduk ya. Wis Intan di rumah saja. Doa terbaik untuk jenengan semua. Duduk Nduk tak syuting. Duduk Intan duduk. Iya duduk tak syuting.
duduk. Nah, duduk. Nah, doa terbaik ya untuk jenengan semua, semoga yang sakit yang paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan omongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Terus dari konten ini muga-muga dijupuk sing apik tok, sing elek diguak ning gone tempat sampah nggih. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Anu pemirsa, ujuk-ujuk ini loh pemirsa, ujuk-ujuk. Dari sini itu keluar gemuk. Maksudnya kayak cairan hitam nih loh pemirsa. Lah ngene iki lho. Iku netes-netes. Berarti sing bocor itu apanya nggih pemirsa? Aku pe konsultasi dari daerah sini itu netes-netes gemuk ngene iki lho. Aku ning ngarani kok ya gemuk. Ireng-ireng ngene iki lho pemirsa. Aduh netes-netes ngene kuwi. Nggih. Pun matur suwun nggih, kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Iki lho kene. Mbah apane iki?